gitu. Setunggal Nurullah, nomor kalih Nur Muhammad, nomor 3 Nur Insan. Maksudnya piye to Mbak Lis? Iki bolak-balik samang onekno, tapi jenengan selama ini paham napa mboten? Nurullah, Nur Muhammad, Nur Insan. Pun kula tak tanglet, nek sampean wis paham piye Nurullah? Nurullah iki napa? Nek pun paham. Nurullah iki sumbere awake dhewe iki teko nggone nure Gusti Allah. Awake dhewe sumbere iso wujud kaya ngene iki lho kone nure Gusti Allah. Iki jenenge Nurullah. Lah nek wis awake dhewe sumbere teko nggone Nurullah baru Nur Muhammad. Nur Muhammad niku napa? Nur Muhammad iki hasil ngliputi awake dhewe. Jenengan paham ngliputi napa mboten iki? Basa mriki ngliputi niku napa to? Sing ngliputi awake dhewe. Nggih. Ngliputi niku napa mriki? Sing ngliputi awake dhewe, berarti sing ngayomi awake dhewe. Nah, sing ngayomi awake dhewe, pomong itu lho Pak. Sampeyan iso mlaku rono. Sing nglakokno Nurullah iki mangke. Sing nglakokno, sing dadi wujud niki wae Nur Muhammad. Terus pelakune sampeyan mlaku rono iso dilakokne jenenge sing nglakoni mlaku rono. Nah, niki wae jenenge Nur Insan. Lah nek wis sampeyan wis nglakoni temen perintahe teko nggone Nur Muhammad, Nurullah kan sumbere awake dhewe, ujug-ujuge nek kerentek aku pengen nang pare. Lah nang pare sampeyan budal nang pare perjalanan iki jenenge Nur Muhammad. Lah sampeyan sing nglakoni dhewe mlaku teko nggone pare jenenge Nur Insan. Ngeten lho, sampeyan enek perintah ujug-ujug budal lo ngaji, ujug-ujug rentek. Ya terus sampeyan budal temenan. Nah iki jenenge Nur Muhammad. Lah kok temenan teko temenan di kene sampeyan ngaji temenan. Iku jenenge Nur Insan. Nah sampeyan nek wis iso nglakoni temenan, ya wis nglakoni, wis belajar ilmune terus nglakoni pisan iki sampean dadi jenenge insan kamil mukamil. Nah, dasare ndek ndi bali sampeyan iso cerita ngoten. Lah dasare tenggene surat An-Nur ayat 35. Nah iki Bismillahirrahmanirrahim. Allahu nurus samawati wal ard mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah al-misbahu fi zujajah az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyyun yuqadu min syajaratin mubarakatin zaitunatin la syarqiyatin wala gharbiyah yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar nurun ala nur yahdillahu linurihi man yasha wa yadribullahul amsalu linnas wallahu bikulli syai'in alim. Begini ini surat Nur ayat 35.
Jarine Allah pemberi cahaya sing kei cahaya kabeh langit bumi kabeh iki sing kei cahaya Gusti Allah. Intine ngoten to. Lah iki nek terang ya sampeyan kathah. Intine kan bahas nur. Nur iku awake dhewe apa wae perjalanan awake dhewe mlaku rono. Nek mlaku nang tenggen kula terus mlaku tenggene pare teng pundi mawon nek gak enek nure Gusti Allah sampeyan yo gak iso mlaku nang tujuan jenengan. Nah niki lah nur insan iku kudu manut nur Muhammad. Lah nur Muhammad kudu manut Nurullah. Lah nek gak manut berarti nduduhno wong iku durung ngerti, durung paham pengirane. Ya kan dibalekno neh man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu wa man arafa rabbahu faqad jahila nafsahu. Oh, balik mana tengene bahas sejatine awake dhewe. Dadi enane kalau wis diterangno, awake dhewe sumbere awake dhewe kan teko nggone nurullah. Lah nurullah dhewe sing Ramadan niku lho, nune kan nurullah, berupa cahaya. Lah nurullah niki tenggene surat Al-Qalam. Juz 29. Nah, ini kalau bahasnya surat Al-Qalam sih. Sampean cek sampean diciptakno ngoten lho. Jadi satu ayat per ayat iki. Paling namung kula jiko 4 ayat mawon sing penting. Lah nyapa kok bahas nurullah, sampean cek paham. Awake dhewe iki sejatine kabeh kono nurullah. Dan kan dipasno saiki bulan Ramadan gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Nun telung alif. Wal qalami wa ma yasturun. Ma wa innaka la'ala khuluqin 'adzim wa inna laka la'ajrun ghairu mamnun. Nah niki mawon iki sedina ra mari dibahas. Lah awake dhewe dikon mempelajari awake dhewe sejatine awake dhewe kon nun niku nurullah. Sejatine awake dhewe iki kanggone nure Gusti Allah. Lan nun niku nggih wingi nurullah, makane nun wal qalami wa ma yasturun. Nun niku demi pena. Nah, niki lho. Demi pena dan apa yang engkau tuliskan. Nah, pena niki napa? Pena niki napa to? Pena niki asline nggih Gusti Allah piyambak. Perbuatane Gusti Allah awake dhewe dikongkon. Bapak Gusti Allah ngretekno sampeyan seneng dadi wong sing nulung wong. Saiki contoh, nek mau iki kesusahan sampeyan seneng nyenengno wong iki sampeyan tulung. Lah iki jenenge penane Gusti Allah, perbuatane Gusti Allah sing Gusti Allah seneng. Lah niki mau sampeyan senengane nulung wong. Nek enek wong dhewe utang sampeyan sauri ayo gelem tak iki angel. Enek wong diutang sampean gelem nyauri tapi sampean gak utang.
Lah kan nyenengno wong. Lah iki jenenge penane Gusti Allah. Makane awake dhewe jere ikra kita baka kafa binafsika al yauma napa wae al yauma betul nulis al yauma al hisab bawa lho jere Quran iki dikongkon maca Qur'ane dhewe iku cukup sebagai juru hisab. Lah awake dhewe asline dadi Quran kalam qadim setiap hari tergantung sampai nulisi piye. Sampai ket mulai lahir dikei kertas putih. Nek Gusti Allah dikei kertas putih. Jenenge ikra kita baka kafa binafsika al yauma hisaba niku lho. Dikei kertas putih iki sing nulisi nggih jenengan jenenge penane Gusti Allah. Sing nulisi sampeyan bendina sampeyan lapo wae. Oh, aku tak berbuat apik mbek sapa wae. Lah berarti sampeyan tulisan sampeyan sing nulisi sampeyan apik. Lah sampeyan aku tak melok arek-arek remi. Nah berarti tulisan sampean sing nulis sampean dhewe kok tulisan sampean elek. Makanya penane Gusti Allah iki bisa jenengan tergantung jenengan sing nulisi tulisannya sampean. Terserah kan Gusti Allah gak peksa nang hambane terserah pilihanmu dhewe. Jadi terserah Anda. Sing nulisi sapa jenengan ki ambek pilihane sampean kan wis dikandani mbek Gusti Allah. Apik elek iki wis tak ridhoi. Terserah awakmu pilih sing ndi. Lah nek awakmu pilih sing apik ya dadi swargamu, tapi nek awakmu perbuatanmu sing elek ya dadi nerakamu. Dene kan ngoten mawon. Nah, kabeh tergantung sing nulisi. Lah sing nulisi sinten nggih jenengan ki ambek. Lah jenengan nek nulisi sae nggih dadi sae, tulisane sampean elek ya dadi elek. Makane pena wal qalami wa ma yasturun. Yasturun niku pena. Lah pena niki perbuatane jenengan niki jenengan seneng perbuatan sing disenengi Gusti Allah napa mboten? Lah sing senengi Gusti Allah apa perbuatane? Seneng sedekah. Seneng napa Mbak Bu sini? Nolong nggih. Seneng nolong wong. Nolong wong terserah nulung apa, pokoknya intinya nyenengno wong. Lah niki sedekah nggih. Contohnya cara kula sedekah niki sedekah ilmu. Ilmu kula tak dudono sampean tak kekno sampean berarti sedekah ilmu. Lah sampean bisa sedekah uang, sedekah panganan, perbuatan awake dhewe nulung tiyang sae. Nek wong tiba ditulung, enten napa mawon awake dhewe kalau bisa awake dhewe niki saged nulung tiyang. Niki jenenge penane Gusti Allah, perbuatane sing disenengi Gusti Allah. Nah niki. Pun paham nggih? Nomor kalih Nun wal qalami wa ma yasturun. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Nah, niki lho sampean delok kata-kata ini. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Jadi dengan karunia Tuhanmu engkau Muhammad bukanlah orang yang gila. Sampeyan bayang iki lho apa to kok bingung ngene.
Maksude awake dhewe dikongkon gila mbek sapa? Nang nggone Gusti Allah. Maksudnya gila Gusti Allah piye? Ya awake dhewe selalu seneng mbek Gusti Allah. Apa sing disenengi Gusti Allah iku lho sampean lakoni. Jenenge gendengi nang nggone Gusti Allah majnun. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Nah iki apa? Awake dhewe dikon gendengi Gusti Allah gak gendengi. Sapa? Mengkae. Kon gendengi nang Gusti Allah. Sing oleh gendengi nang Gusti Allah. Lah sampean kok menggendengi bojo sampean terlalu nemen akhirnya sampean ditinggal. Stres, kenemenan terlalu cinta. Balik wong bojoku dhewe kok gak oleh nggih angsal, tapi sampean sesuai stres nek nemenan. Bojo ate budal di hati-hati yo, kok ndek ngono hati-hati nek budal wong lanang. Iki terlalu rasa memiliki. Engko bojo sampean naruh wong lanang monggo nggih. Lah sampean badhe teng ndi? Akrab sampean cemburu. Iki kan keterlaluan. Padahal wonge naruh temenan. Akhirnya jenengan ditinggal. Stres ngkleng. Soalnya rasa memiliki. Napa nih Pak? Oh nek jadab niku lak nganu. Karo apa-apa niku. Karo apa-apa Pak, penak Pak iko, wis gak ngerti apa-apa. Lah niku wau kan niku sampe gendeng kalih pengiran nggih. Nggih, gendeng pengiran tapi nanti gak ada sapa-sapa. Nanti lali anak bojo. Lah awake dhewe ku yo oleh gendengane Gusti Allah tapi eling anak bojo. Lah yo susuwe mbuh warase piye nek wong ngono kae. Dan iki apa ya bedina dikon gendengane Gusti Allah to. Cara gendengi Gusti Allah iki apa? Ya cinta ono Gusti Allah. Lah carane perbuatan cinta piye? Ya seneng ono apa sing kesenengane Gusti Allah iki sampean lakoni cek Gusti Allah seneng. Intine kan ngono. Iku jenenge gendengi Gusti Allah. Nah terus wa innaka la'ala khuluqin azim. Tuh. Dan sesungguhnya engkau berbudi pekerti yang luhur. Perbuatane awake dhewe setiap hari kon sing perbuatan sing sae. Cek iso nyentuh Kanjeng Nabi ngoten lho. Walaupun gak berapa persen itu cek untuk syafaate Kanjeng Nabi. Wong bingung to selawatan rono nyanti balis. Ayo selawatan, lampah selawatan cek untuk syafaate Kanjeng Nabi. Nah syafaate piye? Ya perbuatane Kanjeng Nabi riyen, prilakune Nabi riyen iki sampean tiru. Niki namine syafaat. Makanya syafaat itu berupa ilmu sing dilampahi Kanjeng Nabi jenengan lampahi. Contoh Kanjeng Nabi disawat kabeh Quraisy di apa di antemi sampean ku meneng apa ngamuk mangkel napa mboten. Lah Kanjeng Nabi kok diparani setiap hari malah dikei mangan iki mang kok dengar kok kene wong antemi aku ya wong nang ndi iki mang. Akhirnya oh Kanjeng Nabi niki tiangnya niki sakit. Akhirnya mbek Kanjeng Nabi kok gak diparani digawakno panganan. Sampai yang sakit ngoten apa mboten? Nyukurno Pak. Ya iku pancene kakean ngarani wong ya iku diganjar mbek Gusti Allah. Mulai. Iku ilmune inting-inting. Nah, ini mau. Nah, majnun niku napa? Majnun niku perilaku, perbuatan Gusti Allah. Padha karo akhlak Kanjeng Nabi. Awake dhewe cek iso nyentuh Kanjeng Nabi iku jenenge majnun. Iso ngendhalekno apa nafsu sing elek napa mboten iku jenenge majnun.
Terus masalah Kanjeng Nabi, sampean ngomono Kanjeng Nabi niku kan awake dhewe Nur Muhammad. Nur Muhammad iku kan ngeten to. Enten sing ngomong bali Nur Muhammad kambek Muhammad iki padha napa mboten sami. Nek Muhammad niki utusane Gusti Allah sing nglakoni jenenge Muhammad sing dibahas tenggene Quran ning jero awake dhewe perbuatane awake dhewe Nur Muhammad. Lah sing nglakoni Muhammad Kanjeng Nabi ngoten lho. Sing dibahas ning Quran ning jero awake dhewe iki lho. Kabeh iki sumbere kok Nur Muhammad. Nah, sing lakoni jenenge Muhammad ya, Muhammad bin Abdullah niki bahasane Nabi. Lah nek wis ngoten niku, kabeh paham didadekno petunjuk mbek Gusti Allah sembarang kalir kabeh iki wis dilakoni. Awake dhewe wis ngerti Gusti Allah, wis petuk dhewe Gusti Allah, wis paham ilmune Gusti Allah, paham sifat-sifate Gusti Allah sing disalap tenggene awake dhewe iso nglakokno. Setiap kehadirane sinten mawon sing dilakokne awake dhewe nanggone awake dhewe niki lho awake dhewe paham. Lah terus penane Gusti Allah iki jembahas pena iki mang. Penane Gusti Allah niki jenengan kan wis hafal. Sing niku lho. Sidik, tablek, amanah, fatona. Niku napa sifat napa niku? Sifate eling beton, sifate sinten? Sidik, tablek, amanah, fatona niku. Lah penane Gusti Allah niki sampean kudu sidik. Sidik niki napa? Jujur dalam perbuatan. Sampean perbuatan apa wae iki sampean omong napa eneke, gak usah ditutup-tutupi. Iku jenenge sidik. Maksudnya sidik iki bali lagi lho kok tak dudune iki dadi perkara, mboten niku. Sing dibahas iku sidik iki ngeten lho. Nek Gusti Allah ngongkon rono ngoten lho. Gusti Allah ngangkon ngidul sampean ngalor iki jenenge gak jujur. Gak jujur mbek sapa ya mbek awake dhewe. Wis sekalian kon rono kok rono. Berarti sampean gak jujur iku jenenge. Lah nek sampean kok omongan yo sampean jeneng pundi kula badhe teng Pare padahal sampean ate nang Badas. Ngapusi wong iki mangsane apa? Iki kok nek aku ora nang Badas wong iki melok. Nah iki contoh kan contoh. Dan nek kon jero jujur iku napa dalam perbuatane panjenengan. Nek dikongkon ngidul yang ngidul aja ngalor iku jenenge contoh, iku jenenge sidik. Lah terus nomor kalih tablek. Tablek niki penane Gusti Allah nomor kalih tablek. Sing pertama sidik, nomor kalih tablek. Tablek iku nyampeaken napa mawon Qur'ane Gusti Allah walaupun satu ayat. Yo bingung toh? Bingung mboten kata-kata ngeten. Awake dhewe nyampekno napa sing dikarepne Gusti niki awake dhewe iki lho sampean tutno critane pangeran. Intine ngoten lho. Nah terus nek wong pripun mawon iki sampean sarana ngene lho sampean ku ngene ngekeki solusi teng tiyang niku iki jenenge tablek. Perbuatane awake dhewe lewat suwarane awake dhewe ngandani ngene lho awakmu iki cegak susah bendina iki salat to. Lah nek salat aku salat to. Nek salat ya awakmu wiritana awakmu cegak sumpet iki contoh. Berarti sampean iki jenenge sampean nglakokno penane Gusti Allah sing nomor kalih tablek. Terus nomor 3 amanah. Amanah niki napa titipan.
titipan iki cara Quran ya disampaikno apa eneki. Ayo, mboten bingung gak Quran disampaikno apa eneki. Mbak Li lha wong iki Quran wis karan Quran kok gak disampaikno apa eneki. Ya mesti diwaca mboten niku. Niki karuan nek Quran. Qurane jenengan iku lho sampaikno apa eneki. Sama nek ditekoki wong ngene sampean jujur. Ngomong apa wae sampean dudono. Tapi didelok engko sampean nek upama dulur sampean ada dipateni wong sampean niku Pak Dene sampean niki nyanyi lho sampean berarti kan didelok to delok-delok yo niku tiyang mriko dah wis ngoten niku lah intine. Nah iku jenenge amanah titipan disampaikno awake dhewe. Terus maksudnya amanah niki awake dhewe niki ngene lho, janjine Gusti Allah iki pasti. Sing diomongno Gusti Allah niki pasti. Upama kula mapan dek dalu Mbak Lis nggih kula niki disanjangi maring enten kula niki badhe ditumbasaken dulur kula mobil. Nah sing ngandani sapa? Sing ngandani pas wae mapan niku kesini. Nek sampean yakin ning kene ya dadi wujud temenan. Tapi nek gak yakin, tapi kirangan sing muni niku sinten niku. Mboten niku tenan apa mboten nggih. Nah, ini sampeyan wis ragu-ragu. Berarti sampean nek janjine Gusti Allah iki sing disampaikne berarti sampean wis gak yakin. Walaupun sinten mawon tapi nek yakin iki mang oh iki mangkono Gusti ini sampean nyuwak ini. Gusti, nek memang niki wau dalan kula terus ibadah tumbas mobil saged. Terus napa sing kedah kula lampahi? Cek kula saged terwujud, kula saged tumbas mobil niki. Ngono lho nek apa yang dihadirkan niki langsung tanggap. Ora kok. Dari kalau tak kirangan iki jen apa malaikat iki wae. Nah, iki sampeyan wis ragu-ragu sak yakin kondi. Nek sampeyan yakin walaupun sapa tapi yakin nek iku mang Gusti Allah sing dawuh, lah sampeyan yakin saking yakine, saya yakinnya jenenge isbatul yakin sampeyan ya dadi wujud tenan saking yakine. Lah kurange jenengan teng mriku. Kurang yakin. Ya, kurang yakin. Dadi cek teko ilmu yakin apa ainul yakin. Wah hakul yakin mawon dereng. Apa maneh isbatul yakin. Nah, iya mau. Nah, mulon pun dikandani dhewe kula tani dereng wujud-wujud lah sampeyan ora nek yakine kok. Nek yakin temenan sampean lakoni dilakoni 24 jam gak tau mikir apa-apa sing tak pikirno iki mang tok. Lah niki wau jenenge yakin. Yakin iku gak gatekno sapa-sapa. Bah nek ujian ini bah ujian apa coba poe tak lakoni pokoknya aku yang penting aku siji tongkatku aku jeriate tukane mobil tak uber terus. Nah iki Gusti Allah cara aku gondelono jadi culno Gusti Allah dikenek dicekel kok diculno. Nah dilalah nek assalamualaikum nek tanggone mara sampean ngrompi ngene-ngene Gusti carane yo pinter kok. Aku kok digojeki, aku tak melayu. Nekakno wong teko. Sampeyan keblinger cerita ngene-ngene lali kesine melayu. Nah niki jenenge. Nek wis iku nek dikandani iki gojek ana, iku jenenge yakin nang pangeran. Nek wis yakin kok Dula kula niku dipun dijanjeni tapi kok dereng wujud-wujud. Lah sampean gatekno njaba nek ngene-ngene kok HP. Kadang bojone nggodho digape mangkel. Nah. Wis ora urus, pokoke sempete aku wujud. Bah bojoku ngene pokoke iki tak gocek, iki tongkatku. Nah iki jenenge isbatul yakin. Cek dadi isbatul yakin temenan ngoten lho. Lah selama niki lak mesti jawaban. Lah niku mau salah niku aku tak ujian ini. Wis ra nek kene alasan. Ya terserah Gus ini to kita tantangan kok. Dapat nek wis tak kei ya. Dengar sampe terus lenguk ngene ya enak kene tantangan. Wong kene wis dikandani ngono gak tersetu gak ujian. Cek napa awake dhewe iki pangkling to mboten.
Cara ngeten lho, sampean dikai kono ya, nek kono sampean nang Surabaya. Nek Surabaya ku nek masak gunung contoh. Lah sampean dilalah ndek nggone Mojokerto dicegat tiyang. Mboten saged lintang mriku, niku dalane napa? Macet. Nggih macet tapi sampean ngenteni. Kudune ndang golek jalan liya kudune. Ya iku ngenteni nganti seminggu jalan iku dilalah jeglo gak didandan-dandani. Sampean tetep ngenteni ning kono, akhire gak teko-teko. Lah kudune langsung golek jalan pintas nyandi yo, cek nang iso teko kono. Nah iki contoh sampean ngene iki. Alternatif. Nah, golek jalan alternatif. Iki contoh padha yang Gusti Allah yo ngono padha wae. Lho kok aku gak dimang terus dikandani ngene kok gak wujud. Dabar. Lah nek wis diuber ku nek wis diuber wis terus aja kejiculno. Nah kok dilalah terus nek dilalah ku mesti ana sing godho. Nah iki mang Gusti Allah seneng wayu seneng pelan. Wong nek iso ditantangan iki. Nah ini contoh. Terus nomor terakhir Fatona. Fatona ini jujur. Jujur niku jujur apa? Maksudnya jujur nang awake dhewe, ngoten lho. Kenyataannya awake dhewe iki pasti jujur. Jujur iki omong apa eneke. Yang ngene Gusti ngeten Gusti kula niki karo kula niki gadah ngeten omong napa eneke. Kasih tutupi. Nek Gusti Allah iki jujur. Saiki contoh ngeten lho. Nek jero mangkon rene awakmu tutno iku jenenge wong jujur. Lah nek gak gelem tutno jenenge ora jujur. Lah niki wae. Sampai nek wis iso nglakoni iku kabeh iku mang sampean yo wis gak nglanggar janjine Gusti Allah, dikongkon ngidul-ngidul kok ngalor-ngalor, jirine sampean berarti wong sing wis beriman. Jire ya ayyuhalladzina amanu aufu bil uqud. Hai orang-orang yang beriman, sampean wis iman tak dereng? Hai orang-orang yang beriman, sampean wis beriman apa dereng Pak Bu? Sampun. Ciri-ciri orang beriman tidak pernah melanggar janjine Gusti Allah. Sampeyan jek nglanggar janjine Gusti Allah napa mboten? Nek dikandani ngene, yakinono. Kenyataane gak yakin berarti sampeyan melanggar janji. Berarti durung wong sing beriman. Iki jenenge beriman. Nek sampeyan wis wong beriman iki wong sing wis iso ngalah awake dhewe lapo-lapo dikek Gusti Allah manut, dikei awake dhewe dikongkon dadi wong sing wis mati. Ayo mati napa Dik? Mati ning jero urip niku lho. Mati niku nikmate ganti. Nah iki jenenge mati nikmati. Nikmate ganti. Jenenge wong sing wis sadar ngene Gusti Allah. Nah iki jenenge wong sing iman temenan. Tunggale awake dhewe poso iki lho. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Dan ini jenengan tinggal di surat Al-Baqarah ayat 183.
Artine, hai orang-orang yang beriman, diwajibkan atas kamu berpuasa. Sampean pun siam napa dereng? Siam lahir batin lho nggih. Nek siam lahir sampean wis gak mangan kan seawan mang. Berpuasa niki siam jero, nggih jaba jero. Jero niku sampean iso ngendhalekno napa mboten? Emosi tagak jian. Nah niki wae sampean iso ngendhalekno, sampean paham iki sampean berarti wong sing wis poso, jadi wis ngepasno rasa ning Gusti Allah. Sebagaimana diwajibkan orang-orang sebelum kamu supaya kamu menjadi orang yang bertakwa. Ayo, tiang bertakwa denane apa? Wong bertakwa tae napa? Tawadhu, kofe, qanaah, wawune, waro, yain apa? Napa Pak Dipak iku nulis dinane? Takwa niku lho napa? Awake dhewe dikon bertakwa. Lah niki wong bertakwa niki siji awake dhewe dikongkon sing seneng sedekah. Iki tanda-tandane wong sing bertakwa. Wasari'u ila magfiratin mir rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Nah iki kabeh dikon bertakwa. Contoh ciri-ciri wong bertakwa, alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra'i. Awake dhewe dikongkon seneng sedekah. Yunfikuna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhiminal ghaid. Iso ngendhalekno hawa nafsune sing elek napa mboten? Iso ngedekno ego jenengan napa mboten? Terus wal afina 'anin nas. Iso nyepuro napa mboten wong sing nglarani awake dhewe. Nah iki nek sampean iso nyepuro berarti sampean wong sing wis bertakwa, jenenge dadi ahlillah, ahlil bait. Khairun nasi anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia yang selalu bermanfaat bagi sesama. Maksudnya piye to Mbak Lis? Yaiku sampean bermanfaat bagi sesama napa? Yo nanggone sampean iku iso bermanfaat yang sampean dhewe, baru bermanfaat pada orang lain. Ayo, sampean bermanfaat bagi sampean dhewe iki lho, nyang Gusti sampean iki lho manfaatno. Sampean posisi sampean dek saiki ning gone donya iki sampean setiap hari manfaatno. Dikei waktu durung dijikok mbek Gusti Allah iki sampean belajar setiap hari memahami setiap kehadiran Gusti Allah niki sampean pahami. Nah iki mang iku jenenge bermanfaat kanggo awake dhewe. Nah nek wis awake dhewe paham kabeh baru bermanfaat bagi orang lain. Contohnya napa Mbak Liza iki maksud aku ngomong sing apik nang wong. Nek enek wong susah sampean senengno. Lah delok susahe lapo garekan. Susahe loro sampean terno mertombo. Lah susahe gak duwe dhuwit sampean sedekah. Kan terno. Intine ngoten. Lah sampean nek wis wong dadi sembuh wanang kalir
Qur'ane Gusti Allah berarti sampean wong sing wis entuk nure Gusti Allah. Intine kan ngoten. Awake dhewe setiap hari ya Allah sembarang kali dikongkon donga nyane Gusti Allah. Sembarang kali napa bersyukur dongane awake dhewe kan bersyukur toh, mboten njaluk toh. Dikongkon bersyukur setiap hari. Tiada hari tanpa doa, tiada hasil tanpa usaha. Manusia hanya bisa berencana, tapi sangat terbatas pikirannya, karena di atas itu ada kekuasaan dan kehendak mutlak tanpa terbatas. Dialah zat yang menentukannya. Allah tempat meminta di segala hal. Siapa yang ikhlas berdoa kepadanya dengan sabar dan penuh pengharapan, serta tanpa niscaya akan dikabul pintanya. Bila kau beriman dan bertakwa, monggo. Tiada hari tanpa doa, tiada hasil tanpa usaha. Manusia bisa berencana, tapi sangat terbatas pikirannya, karena di atas itu ada kekuasaan dan kehendak mutlak tanpa terbatas. Dialah zat yang menentukannya. Wong-wong sesuai apa lagu ini. Niki sama delok isine lagu niki yo gak nyanyiane nggih, nyanyiane ya dinyanyi. Nah tapi isine awake dhewe setiap hari kon berdoa bersyukur tengene Gusti Allah. Lah carane bersyukur matur suwun Gusti, walaupun jenengan upami sakniki nyatrone pres nggih. Matur suwun sanget Gusti, kula sampun jenengan paringi yatra kuwatah umpama satas. Nah, sampean berarti menciptakan yatra satas. Masalah mbek Gusti Allah dikai piro terserah Gusti Allah, sampean terus menciptakan. Nah niki wae. Makanya akhirnya apa? Jenenge husnudzon terus nyanggone Gusti Allah. Intine ngoten. Jam pinten iki, Mbak? Duh, jam 11. Apa? Pas setengah 11, nggih. Pun dimiliki nggih. Sampean intine nggih kuwabeh pun ngerti setiap kehadiran Gusti Allah sing ditekakaken jenengan bendinten jenengan paham setiap nopo sing dihadiraken teng jenengan. Baik mang wujude sapa, wujude Pak Zainuddin, Mas Haris, Pak Arifin, Mas Eko, Pak Rifai, Pak Afandi, Mbak Ike, sedaya guys, sedaya kula sedherek kula sebut, sedaya niki kehadiran Gusti Allah iki wujude Gusti Allah kuwabe sampean pahami. Sampeyan delok wong sak meneke sifate mboten sami to. Sifate mboten sami,
laire yo ora padha, dinane ra padha, enek awan enek bengi enek jam pira mboten padha. Tapi sedaya niki walaupun mboten sami satu kesatuan kabeh roe Gusti Allah, wujude Gusti Allah sing nyelang wadahe jenengan niki wae. Intine ngoten. Iso penting pahami niku. Niki lah mesti kula nekaken to, mesti niku setiap pertemuan ngoten. Tapi kenyataane jek pang kleng nek ditekakno apa-apa. Jek muangkel nek wong wis gara-gara wong ki mengaku malah rusak kabeh. Mesti gara-gara wong iki. Makanya dibalene ilmu nek inting-inting. Gitu. Mangkel awake dhewe kan belajar dadi wong sing legowo. Awake dhewe dikongkon ngaji setiap hari. Ngaji niku napa? Ngatur jiwane awake dhewe. Jenenge nur insan ki jenenge jiwa ki nur-nure dhewe ki diatur jenenge ngaji, ngatur jiwane awake dhewe setiap hari dilakokno ngene samantutno awake dhewe iki digawe panggung sandiwara setiap hari kon ngentutno critane pangeran gur niku tok. Ini kalau dunia ini panggung sandiwara ceritanya mudah berubah. Kula mboten saged nyanyi lagu rock. Wis pokoke intine ngoten niku lah. Jenengan apa lagu aslinya bener niku lagu niku bener mboten salah. Berarti Ahmad Albar niku iso nyiptakno niku sing mboten gerakan Gusti Allah saged nyiptakaken ngoten. Ya ben saged wong kabeh iki cerita cek dadi pengeling-eling awake dhewe ndek donya. Awake dhewe iki nek wis paham ilmu Gusti Allah, atine dhewe iki lho ayem setiap hari. Jadi Pak Geman, ayem balik nyekel duit tetep sumpek. Nggih to Pak nggih. Yang sing ngamuk Mbak Salikatin sampean gak dikei. Lah niku, awake dhewe maksude ayem, ya duwe dhuwit, atine ya ayem ngoten mawon Kak. Terus ayem tok gak nyekel duit. Ya tetep sumpek. Wong apa duit itu segala-gala gitu. Gak enak duit ya ora iso belanja. Gak iso tuku apa-apa. Makanya Gusti Allah iki engko awake dhewe dikon dadi wong sing sugih. Sugih iki nek awake dhewe sugih otomatis iso sedekah intine ngoten. Makanya harus sugih, menungso kabeh ya dikon sugih. Lah wong sing wis sugih iki tergantung napa? Atine dhewe. Sugih iki sugih ati napa sugih donya? Kali-kaliye nggih, sampean golek sugih donya tok, atine gak duwe sugih dadi wong medhit. Iku jenenge gak sugih. Lah nek sugih atine tok gak duwe apa-apa. Ya nek wong njaluk bingung ate kira duwe apa-apa tapi apik mbek wong. Sampeyan milih pundi? Cara kon milih. Iki wong apik angger mbek wong, tapi gak duwe duit. Terus iki wong sugih tapi gak ngerti mbek wong. Ane aku gak milih kabeh. Nah pilihane wong sing ngerti sugih jaba jero. Saniki. Angel baris kuliahane ngono kuwi jenenge. Nah makanya yang tadi kita belajar cek dadi wong sing sugih lahir batin. Wong manusia saged dirubah kok kabeh tergantung nek iso belajar, gelem belajar temenan, yakin nang Gusti Allah pengen dirubah pasti bisa. Jadi Allahumma hdi qaumin fa innahum la ya'lamun. Aku iso butuhno nang ngene apa kaumku iso buka nang kaumku, tergantung kaumku iso ngrubah apa gak pribadine iku mang dadi wong sing apik. Sing iso ngrubah sapa ya awake dhewe. Rumangsa nek awake dhewe iki salah, awake klerune ya dirubah jenenge hijrah. Hijrah niki lho, sadar. Makane
Wes ngeten lho, intine kuwabe wong di donya iki gur nglakokno bismillahirrahmanirrahim karo innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Iki lho kata-kata innalillahi itu tibakno kuwabe sembarang kali awake dhewe perjalanan gur dikongkon kembali. Masih baik masa durunge wong bujat wis nglakoni sembarang kalir, sing penting kembali. Soalnya nopo kawite menungso kabeh iki asline wong apik kabeh. Tapi berhubung mbek Gusti Allah digawe cerita dadi wong elek, niki gak mungkin wong itu salah terus gak mungkin. Pasti innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mesti mbok akhir-akhire mbok atene meninggal mesti dadi wong apik. Maka innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Gak usah memandang kok nek wong elek sampean cap elek terus gak enek apike. Lah nek sampean ngecap wong elek terus berarti ndudono sampean dhewe sing elek. Salah apa? Sampean dhewe yang menghakimi yo terserah Gusti Allah badadekne wong ngene tapi nek wong mbek Gusti Allah wong iku mang perlakoni elek tapi mbek Gusti Allah dicintai terus piye? Wong kabeh kalah kabeh ridho wis restune Gusti Allah. Masih nglakoni elek tapi wis diridhoi jenenge sunnatullah. Kuwi iki lho lakonono. Sunnatullah apa dinane perbuatane menungso, baik perbuatan apik, perbuatan elek kabeh wis diridhoi mbek Gusti Allah. Nek wis diridhoi Gusti Allah, lapo sampean kok gak trimo? Yo niki mau. Asline wong nek wis puwahan kabeh niku yo awake dhewe Allah jeneng Gusti Allah gawe ngono. Ya sebentar sampai nanti sampe lo ayem gak ngurusi wong, ngurusi awake dhewe. Awake dhewe jenenge dikon dadi nun jere awake dhewe kon dadi nurullah. Nek iso nyinari wong kabeh, nyenengno wong. Aja nglarakno atine wong tapi nyenengno wong. Matahari bersinar terang menerangi seluruh alam. Jangan engkau bersenang-senang jika melupakan sembahyang. Betapa ruginya orang yang melalaikan, sungguh menyesal nantinya di hari kemudian. Iki ngate apal sampean dino tak oneno. Apakah engkau tak takut bila nyawamu dicabut? Apakah engkau tak terik siksa di akhirat nanti di hadapan Ilahi Tuhan yang Maha Suci? Oh di hari nanti. Monggo apal? Matahari bersinar terang menerangi seluruh alam. Jangan engkau bersenang-senang jika melupakan sembahyang. Betapa ruginya orang yang melalaikan, sungguh menyesal nantinya di hari kemudian. Setiap sing kula lagono niku pasti sing kula ambil isine ben nyanyiane. Intine ngoten. Pun sak menten mawon benjing terus akan malih pengajiku sampai benjing ke liang lahat iki gak enek marine terus enten ilmu Gusti Allah setiap hari niki bongkar ilmu Gusti Allah sitok itu mboten enten marine niki kewajibannya awake dhewe jadi belajar ilmu niku hukumnya napa wajib ini sampai nanti ke liang lahat terus kayak enek mari nih wong belajar bali selalu ngaku lu durung iso ngono mboten napa-napa jenenge belajar kok langsung iso kan gak mungkin. Padha mbek arek sekolah mlebu sekolah apa sampean nanti wong iso kan mboten. Setiap hari kok belajar gak iso garap diwarai sesuai iso garap iki jenenge belajar.
setiap hari nek cara dadi guru kok gak iso memaklumi muridnya gak iso kok kudu iso. Ya berarti gurune gak iso ngomong. Kok wong kudu lho, cara sampean dhewe ku belajar kudu iso saiki yo gelem ta gak dipaksa. Ya bener saged. Makane belajar tiyang niku kudu ngetutno sik, nglegakno sing dituntun. Sing dituntun senengane ngene sama ngetutno sik. Iku nek wis kejelungkup baru kena diarahno masih sama ngandani kaya apa nek wonge brengkel ya tetep ra kena ditutno dikandani ya ora kena. Lah carane piye Mbak Lis? Ya sama-sama tutno senengane apa sama tutno sampai masih pirang tahun sama tutno senengane ngono. Engko lak mesti sadar dhewe. Lah kula nglakoni ngene kok gak hasilnya ya. Lah sampean kan karepe sampean dhewe dikandani ngono gak gelem. Lah mboten penake. Lho, ya berarti penake sampean piye tak tutno ngoten niku lho. Engko nek wis kejegur temenan ngantek-entek donya ne baru sadar. Nah iki pun Samanten mawon, alhamdulillahirabbil alamin. Matur suwun sanget sedaya ilmu ingkang kula sampaikan dhateng panjenengan. Nek mugi-mugi gak oleh nek Gustine. Nek mugi-mugi berarti gak pasti. Jadi aku kaya ilmu kaya mugi-mugi berarti gak pasti. Gak oleh meniup-niupi. Dadi napa sing kula sampaikan dhateng jenengan sing saged memahamaken dhateng jenengan nggih Gusti piyambak. Ilmu ingkang dilebetaken dhateng jenengan sing saged memahamaken dhateng jenengan nggih Gusti piyambak. Kula namung perantara namun menyampaikan napa ingkang disampaikan Gustine, jenengan sing saged nerami ilmu niki sing saged memahamaken nggih jenengan piyambak, Gustine jenengan piyambak. Nah jenengan sing sampun belajar ilmu kanton meraktekaken setiap hari jenengan pangkling napa mboten setiap kehadiran Gusti Allah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين حمد النائمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين. Jenengan sampaikan nopo sing dados tujuan jenengan. Amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.
Kula nyuwun doa damel toyo nggih. Ya Allah. Toyo niki ingkang gadah hajat napa mawon mangke saged terkabul lantaran ridho lan restune Gusti Allah. Ingkang sakit dipun paringi sehat, ingkang rezekine kedhi